Ketak praler. Ketak prake. Jare wong Jawa biyen sawahe ben aman. Kuwi kan di Watana Japa jam 12 bengi kon ngubengi sawahe mulai ke pojokan etan marang ngidul ya to, ngidul terus mubeng terus kuwi dikon macakno Hono Caraka walik jare. Hono Caraka Datasawala padha jaya maga bodhonga ngata bogema nyaya jadapa lawa satadaka racana halawu. Terus selama mlaku muter iki maca kuwi terus Hono Caraka Datasawala padha jaya maga bodhonga ngata bogema nyaya jadapa lawa satada. Lah kuwi enek sing wis tau nglakoni jarene ya gak aman. Kayak pusing lah. Jopone kuwi Hono Caraka Datasawala padha jaya maga bodhonga ngata bogema nyaya jadapa lawa satada karacana. Jarene ngono. Lan aku mari piye ya? Ngono-ngono kuwi ya aku kuwi mari ya aneh. Nah aku mengikuti alam ae. Alame ngejak piye wis. Monggo. Kaya pari ngene iki nek wong sing jarene wong sing waras kan apa? Gak iso ngomong. Soalnya belum urung ngerti, tapi nek menurutku pari ngene iki ya iso omong. Gitu. Iki iso omong. Ora mung awake dhewe sing iso omong. Iki bar tak semprot lur, urip-uripane gak patek ngerubung. Biasane angger mandek kan iki ya jalan-jalan truk dalan kuwi apa? Urip-uripane iki wis ngerubung wong. Iki kok gak patek enek aku. Berarti kan obatku ampuh berarti kan. Tak amboni obat. Tak kei apa? Tandem karo regen. Ngene iki umpama urung diobati, urip-uripan ya wis ngrubung rai. Saurunge tak obati kan ngono kuwi. Bareng wis tak obati ya resik dadi. Anek sinarane kan nek terah anak ya kemrumpiung ngono. Sampai mlebu-mlebu irung, mlebu cangkem. Iki ndelala resik ra anek. Ngono lho, carane mendeteksi apa? Nang sawah ki mung enek kewane apa-apa. Lah kewan iki kan bisa merugikan tanduran. Iber-iberan apa kok dirubung mimik akeh urip-uripan akeh ya kuwi disemprot. Bengi nek awan kan gak patek ketok, nek bengi jelas. Aku nyemprotku ya bengi. Nyemprotku bengi. Ternyata ya efeknya ya istimewa. Dan nek kaya kaper niki selama ndeke urung apa tanggal 15 bulan kan urung gelem netes ndek. Padha karo kobra ki meng. Kobra kan netesnya kan Desember. Kaper tanggal 15 bulan. Pomo nyemprot kaper ben gak netes ya saurunge tanggal 15 nek gigi disemprot. Dadi ndoke ki meng gak sida netes. Ya bener kapere enek tapi yang ndoke gak netes. Sing medeni kan ndoke ki meng ketika netes dadi uler. Akhirnya potong leher ngono kae terus beluken diurep kuwi. Nek kapere sing wis dadi ora masalah, gak pengaruh. Pokoke saurunge tanggal 15 nek gigi disemprot. Dadi ndoke men gak netes. Iki wereng nek terane ya ngrubung wong, tapi ya ora enak.
kakean urea jare marai ambruk. Kuwi wis tau tak lakoni full urea. Belas ora tak kepos, nyatane ya gak ambruk. Ngabuke ya kuwi. Saurunge pari mung umur 20 dina, kuwi ngabuk wis. Kadang kala kan saulan langge dipindhoni, selapan langge diabukne lho ngono kuwi. Kuwi gopok ambruk pari. Di samping ngono wae ora iso mentes, ora iso abot. Dan nek saurunge 20 dina iki apa 20 dina lah paling enggak terakhir ngabuk 20 dina. Engko parinem waktu meteng apa jebrot iki mung dingeteo kadoane kuning, wis kuning. Begitu jebrot wis apa keluar malene engko ndek balik ijo neh. Pari sing apik ngono kuwi. Engko bobote parinem walah wis ora sampe semprot to. Wis istimewa bobote wis jelas. Mbok semprot marai apa? Ya marai obate pahit. Ya ora apa-apa mbok semprot. Tahu kan dhisik. Ngisor kono 32, nggonku sunggal. Kono didol padha blowerane ya. Bar blower kono sik. Ndek iki lho parine apik, nggo nem ki sok aja nandur ngene iki neh, pari ngene iki kalah karo 32. Kemekelen aku. Begitu apa? Ngepake nggonku. Ngangkat sasak iki bededengan lho. Parine mok kondiang lek. Lah kenapa lah? Ora tak doi kowe nek seneng. Berarti kan bobote mantep kan. Ternyata sing ngabuk ya akeh. Selapan lang nggek diabuk. Pemindoni kan selapan wong biasane. Mindoni iki selapan 40 dina lagi dipindoni neh. Ngono kuwi. Kuwi parine kalah bobote. Lah sedangkan nggonku 20 dina ki terakhir ngabuk. Bobote istimewa. Di samping ngono, uwete pari ki kengkeng. Mbok osah-asik ora bakalan rubuh. Ketoke wis deglek doyong, tapi ora rubuh. Doyong iki mergo saking abote apa wohe pari. Maune ngremehno, ternyata roh hasilnya luar biasa. Seneng lah. Oh, ya dhisik ngloro ya aja nandur ngene iki lek oleh-olehane kalah karo 32. Fakta. Aku omong seperti omongane wong. Begitu dirit kurang menyenengno dirit. Tapi begitu wis diadai sak bobote istimewa. Ceritane emang angel sunggale ngebyah rono ngebyah rene soalnya kaboten woh. Lah 32 kan tegak jejeg. Lah tapi nek 32 sing apik ya tetep rubuh, ndak mungkin jejeg. Ciri-cirine pare apik kan wete rubuh, ora rubuh ning doyong. Ya ora. Lah nek 32 kan jejeg. Wong aku ya tau nandur 32 sampai ambruk kok. Berarti kan istimewa. Ambruke tapi gak ambruk nemen syukur slenden bolone do bolone. Soalnya ki mang aku angger ngabuk iki 20 dina terakhir ngabuk. Timbang apa diabuk neh aluk ora usah. Gitu wae. Tips. Walah. Wis mas 10 lho. Iki wis mulai angene teko, guys. Iki angin iki kok pojok lor kulon. Iki berarti udane cilik. Pemane udan cilik. Nek udan gede iki biasane kok loretan kono utawa kok kiduletan kono udane gede. Saya banjir. Tapi nek angin kok kulon iki ora patek. Ora patek gede udane. Keliling iki lho. Koncone aku melekan. Aku nek bengi tau turu mulai gremes ya ta.
Iki berarti disambut baik aku. Gerimis lor. Ya. Kita tahu gerimis ya gerimis. Oke lor, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.